Masak gori santen kuah kuning gawe dina kiye. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina kiye diawali dengan ngentas sega. Nek ning nggon nyongkek biasanya kegiatan pertama kan nek orang gawe sega yang gawe wedang dingin. Dilanjut karo nggodhog gorine ki wis dikumbah terus digodhog ning banyu umep cekene ora kaku. Tak sambi karo gawe bumbune kek nyong nang kene nganggo bawang, brambang, jahe, kunir, kemiri, ketumbar, merica, pala, jinten, kapulaga dan kawan-kawannya. Nek ora kek nganggo bumbu ungkep ayam ngono kae lah. Diulek nganti lembut karo tak sambi marut kerambil nang kene kek gawe santen soalnya nyong lebih seneng marut daripada santen kemasan. Ki singkat cerita gorine wis mateng terus dintas, dituras, ditus. Tak lanjut karo numis bumbune mau kae, ditumis nganti mateng aja kelalen disalai aromatik serai, salam laos, kayu manis nganti matang. Nek wis matang terus ditambahi gula, uyah, micin seperti biasanya karo banyune. Gorine sekalian dicukurake terus dodak-aduk nganti rata, ditunggoni nganti mateng nganti nyresep. Selagine nunggoni gorine nganti mateng, nengon kene nyong tak nyambi karo goreng tempe uyah bawangi. Nengon kene digoreng nganti golden brown, nyong terus lanjut goreng rese barang. Kie barang gorine wis mateng terus ditambahi karo santan nengon kene dodak-aduk cekene santane rata terus ditunggoni nganti umep. Barang wis umep dicek rasa nek wis mantep terus dintas. Lah penampakan iki kaya ngene iki lho. Rika-rika pada biasanya jangan gori dikapak nah nek nyong biasanya tak santen kuah kuning kaya ngene iki lho. Ya wis ya nyong wis matengan tak pamit tak pareng.